saiki Kang Selupan saiki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh makul kane. Kanan Karang Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandak ora Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya kakangmu. Nek nganti eneng apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh makul kane. Macak pancak pundakmu jebol siramu. Aduh. Gong. Reng. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngeten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Go? Sampeyan kenging napa? Mit, Kang.
genong apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati kene. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antil sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan ya. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gong, ya. Ini melayu banter banget ya. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya, Gong, yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing to. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke eling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu
Gareng meneh ndi gareng? Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kajempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Diar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ah, modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alah. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gila gong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora igo ora. Teguh Yuwana. Dian. Tak cokot to, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak, sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Liyane Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora jadi, jing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku.
kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cincin silit gula batu kejepit kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cincin silit gula batu kejepit kajate ora dadi kajate ora dadi dak ora apa-apa ya ini kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing trisilit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek. Salah apa? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku ngene cincirisilit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cinciripit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ah iya bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet saka Teguh Yuwono slamet Gang iki bagianmu le udus pawang ula Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Wardi-wardi ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapae kalau menjinge munggah medeni? Ngelak aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono.
Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Gregeten aku. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane panjen senengane dhewe. Kon kresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora.